Wonten ing wulan Ramadan iki wonten dua peristiwa ingkang ageng nggih punika malam napa Lailatul Qadar lan malam sesudah apa Bu nuzulul Quran. Jadi teng wulan Ramadan iki wonten dua malam yang istimewa. Wulan Ramadan mengku Lailatul Qadar saha mengku malam nuzulul Quran. Dan ini kita perlu mengertosi setunggalipun. Pertama kali Al-Quran diturunaken niku dibarengke kalih malam Lailatul Qadar. Al-Quran turun saking Loh Mahfud dipun turunaken wonten langit donya namine Baitul Izzah. Niku pertama kali Al-Quran turun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi asma'in amma ba'du. Bapak-bapak ingkang kawula muliaken, ibu-ibu ingkang kawula hormati, wabil khusus takmir Masjid Nur Hidayah ingkang kawula taati, monggo sepindah kita munjahaken laos syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah ingkang mawantu-wantu kita panjenengan sedaya dipun paringi kesehatan, kewarasan sehingga kita wonten punika saged rawuh makempal wonten ing punika panggenan saperlu lampahi sarengan kewajiban tolabul ilmi. Sholawat salam monggo kita unjakaken dumateng junjungan kita kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita panjenengan sedaya tansah ngajeng-ajeng syafaatipun. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah. Alhamdulillah kita panjenengan sedaya anggenipun nglampahi siam sampun nangkal pinten Bu? Dua-dua nggih. Nah, iki alhamdulillah sampun lebet 2/3 nggih, mengkantun sak protelon. Sak protelon iki muji dhateng kita panjenengan sedaya. Imane jek kuat ora? Le ngaji nyelot sregep apa nyelot keset, nyelot maju apa nyelot mundur. Ini kira-kira nyelot maju apa mundur iki wau? Nyelot mundur. Mosok jadwalnya jam 5 tekasih jam setengah 6. Kalau pun santri jam 5 lho, 5:05 niku wau iki. Nembe wonten ibu-ibu 3. Nah, saya aku kalah karo wong telu dengan dibandingke wong semene akeh. Niki alhamdulillah nggih. Ingkang kula suwun semangat panjenengan sedaya anggenipun sami ngawas senajan to wis menjelang hari raya nggih. Wis disibukke mikir sandangan sing anyar kanggo putra wayah. Ning ya ling ngaji aja kendhu nggih. Ling ngaji tetep di mempengi. Soalnya napa? Kita panjenengan sedaya niki nek digatoske ya suwane nek cara wektu wis wektu ngasar, wis arep wektu maghrib nggih to. Jujur mawon nggih. Kaya kula niki pun 5 nggih. Nek jenengan mboten percaya kula niku pun tuwa nggih. Kados jenengan pun 5 ning ketoke jek kaya 20 tahun. Kepungkur. Kita mingkari leng ibadah niku disergepi niku meng siap-siap kita panjenengan wis duwe sangu apa ra gelem sregep ing ibadah.
Lek ngaji nek ra sregep apa wis cukup sangune. Padahal teng rikone iku sesuk kehidupane niku luwih suwe mbangane nang alam donya. Nek sangune ora akeh teng rikone iku wis ra ana ngamal. Wis ra ana ngamal sing iso nekake ganjaran. Niki mila ming kantun kita panjenengan sedaya niki sakniki niki gesang, ijih paringi sugeng, ijih paringi kesehatan, ijih iso mangkat nang masjid. Niki pun disyukuri lan ditingkatke. Fa in syakartum la azidanakum. Lamun sira kabeh padha gelem nyukuri napa mawon. Nyukuri kesehatan, nyukuri kenikmatan, nyukuri peparinge Gusti Allah. La azidanakum yakti ingsun Allah bakal nambahi maring nikmat mau. Nah kita panjenengan diparing kesehatan, kewarasan kok ora disyukuri. Mangke nek jenengan nake rasa masuk angin, rasa ora sehat, niku nembe ngraoske, aduh waktu sehat dhisik kok ora tanggo syukur, akhirnya Gusti Allah dinai kecobaan ora sehat, dinai penyakit. Niki namung muji datang jenengan sedaya sehat, gelem syukur apa ora. Nek akeh syukur insyaallah diparingi sehat. Ya. Nek ora gelem syukur wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Lamun sira ora gelem nyukuri yakti siksa ingsun kuwi luwih abot. Yakti cobaan ingsun luwih berat. Inna adzabi lasyadid. Siksa ingsun kuwi banget abote. Niki kagem kita panjenengan sedaya ngemut-emut anggenipun nyukuri dan ngarsane Gusti Allah. Nyukuri napa buktine? Nek nyukuri niku buktine nek wingi diparingi rezeki kok wingi durung sedekah. Nah, saniki disedekahi. Niki bukti nyukuri bondo. Kok wingi entuk rezeki rada akeh, saiki dizakati. Iki bondo. Nah kesehatan, wingi diparing mangsa angin ra iso ngaji, sang sehat. Ali ngaji di sregepi. Aja ning ngaji malah ndak kendo wae. Apa sehat anggone ngaso-ngaso sik wae. Jenenge ra nyukuri nggih. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang kawula mulyakaken, iki wonten nembe pembukaan nggih. Wonten sonten punika kawula badhe ngaturaken bilih Ramadan kita sampun nangsal 2/3 lebih ya. Wonten ing wulan Ramadan iki wonten dua peristiwa ingkang ageng nggih punika malam napa Lailatul Qadar lan malam sesudah napa Bu Nuzulul Quran. Jadi teng wulan Ramadan ini wonten dua malam yang istimewa. Wulan Ramadan mengku Lailatul Qadar soho mengku malam Nuzulul Quran. Dan ini kita perlu mengertosi setunggalipun. Pertama kali Al-Quran diturunaken niku dibarengke kalih malam Lailatul Qadar. Jadi turunnya Al-Quran pertama dibarengke malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar Al-Quran turun saking Loh Mahfud dipun turunaken wonten langit donya. Namine Baitul Izzah. Niku pertama kali Al-Quran turun. Niku satu Al-Quran. Tengriku Al-Quran turun langsung satu kali dalam satu malam. Kok le turun nang alam dunya, le turun nang ngarsane Kanjeng Nabi kok ora babar pisan iki piye sebabe? Niki disesuaikan
kalih kebutuhan kita nalika wonten terjadi sesuatu mila ayat turun niku. Dadi ayat niku turune menjawab peristiwa-peristiwa yang terjadi di sekitar kehidupannya Kanjeng Nabi. Niku selama 20 tahun. Jadi berangsur-angsur turun datang Kanjeng Nabi itu selama 20 tahun Al-Quran saking Baitul Izzah dumugi Kanjeng Nabi diturunaken dumateng harta dalam junjungan kita Kanjeng Nabi lantaran malaikat sinten Bu? Malaikat Jibril nurunke selama 20 tahun. Lajeng Lailatul Qadar. Nek Lailatul Qadar niku wonten ing Al-Qur'an wonten surat Al-Qadar sampun dijelasake. Malam Lailatul Qadar niku padha karo 1000 sasi. 1000 sasi nek diitung 83 tahun nggih. Nek diitung tahun niku 83 tahun. Dados jenengan nek ibadah wonten malam Lailatul Qadar malam niku sami kalih jenengan sedaya leng ibadah 83 tahun. Niki ganjarane sing padha. Ning mboten gugurke ibadah liyane nggih. Dadi jenengan dilalah bengine traweh. Traweh pas malam Lailatul Qadar wis salat Isya terus traweh. Nah niku mboten kenging jenengan wah iki lek aku traweh karo lek aku salat Isya wis 83 tahun ya. Sesuk rasa ngisaan rasa traweh. Nah niku mboten kenging ngoten niku. Ganjarane mawon sing samine mboten nggugurke kewajiban sak teruse. Ganjarane ibadah dalam Lailatul Qadar padha karo ibadah 83 tahun. Nah niki awake dhewe pun wis wani dereng wonten nggih 83 tahun. Paling nggih sing bodhe-bodhe wonten dereng bodhe. Dereng wonten nggih. Saniki ingkang di atas 80 tahun niku pun arang-arangan iki mila saniki niki yuswane rata-rata niku padha karo Kanjeng Nabi ngalampuni to Kanjeng Nabi. Ujula sithik ora ya sithik. Umume yuswa niku ora mesti ning nek rata-rata niki sakniki iki Indonesia niku rata-rata di antara 60 sampai 80 umum yuswa niku. Bila kesempatan sakniki niku mumpung ije sehat yuswane digunakake sing sak bener-bener. Salahipun wonten ing malam Lailatul Qadar Al-Qur'an diturunkan ke alam dunya. Nalika semanten turunipun Al-Qur'an bareng kalih Lailatul Qadar saking Lauh Mahfud niku kersane Gusti Allah dumugi Baitul Izzah langit dunia niku tanggal 17 bulan Ramadan mila biasa diperingati tanggal 17 bulan Ramadan diperingati kangge malam Nuzulul Quran. Nanging wonten kitabipun Imam Ibnu Katsir Al-Bidayah wa Nihayah niku dingendikake nek malam turune Al-Qur'an wonten alam donya niki wonten langit donya niki tanggal 24 Ramadan. Niku dados wonten dua pengendikan sing masyhur tanggal 17 bulan Ramadan ning wonten sing nyebutke tanggal 24 bulan Ramadan. Bila mekaten kita panjenengan sing penting bu tanggale pira-pira ibadah traweh disregepi. Syukur-syukur
iso nemai malam Lailatul Qadar. Napa malih niki pun 2/3 nggih. Para ulama ngendikake nek malam Lailatul Qadar ki di ngendikake tiba nang tanggal-tanggal ganjil 2/3 terakhir, tanggal 21, tanggal 23, tanggal selawe, tanggal 17, 29. Niki bila wonten pengendikan itu dianjurkan kita panjenengan lagi ibadah 2/3 itu dimongkongi rasa dipas-pas tanggal ganjil dan penting 10 hari terakhir ini ora sobo mall lain boten sobo DM mawon boten sobo toko mawon lek mados sandangan putra wayah ya ora kudu sore ora kudu bengi ya lek latah-latah sore mawon wis tekan ngasar itu pun cukup ketesuk tekan ngasar nek waktu ya wis utuh nek malah ora sunai ibadah sare ana muso ini ibadah sare yang ingkang siang itu ibadah nek nggo mlaku-mlaku malah ra entuk ibadah bila niki pun sak protokol terakhir ini monggo ditingkatake anggenipun sami raweh anggenipun sami iktikaf wonten masjid mboten nyelot keri ning ngaji disergepi aja nyelot kendo kale awake dhewe wis sangu kudu dimompongi makane awake dhewe len ibadah ngomong insyaallah putra wayah nggih tambah taate putra wayah kita panjenengan sedaya itu iso taat Gusti Allah ning bimbingane tiyang sepuh nek wong tuane ora bimbing niku nggih bocah-bocahe ora kenal ibadah nek putra wayah kita diujo ora tau dilatih saka masjid atau dikandani nek nang masjid kudu melu ngaji melu sholat komeng diujo mawon niki sing salah sanes bocahe ning tiyang sepuhe sebab wong tuane kewajiban didik dateng putra wayah kita ampun semer bocah pinter terus awake dhewe pengen ning ora gelem latih putrane boten bakal putrane niku iso pinter nek awake dhewe boten purun didik sae-saenipun. Kila mekaten kanthi wulan Ramadan iki monggo kita tingkataken anggen kita sami DPP wonten ngasanipun Gusti Allah. Sebab kesempatan kados mekaten iki namung wonten nalika bulan Ramadan panjenengan sedaya sami ngaos sonten ngeten iki rak nggih namung Ramadan nggih Bu nggih. Sadangunipun kawula nderek ngaos kaliyan panjenengan bobile wonten kalepatan nggih kawula matur kula nyuwun agung pamunten wa akhiri wa ulul muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.